Terima kasih buat Bu Mujiati dan yang lainnya termasuk Mas Ibnu. Semoga lancar rezekinya, sehat selalu dan semoga Mbak Anita, suwun Mbak Anita. umur. Ora umum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel Jawa Seng. Jadi hari ini awet dapat rezeki dari banyak lagi dari pemirsa. Ya beratlah sama nakal teman-teman. Siapa aja? Wes resi ya berarti. Urung ki maksud untuk awet dhewe tok iki kok sapa wae mamane. Mending urut kok list pertama Ya ya. wis boleh, ayo. 110.000 dari hamba Allah untuk Mama Sanum. Mama Sanum 110. Dari sapa kuwi? Terus dari iki langsung aja yo. Yo. Gak usah sak doane Mas De. Iya sak doane lah. Sak doane. Terima kasih atas amalannya Mama Sanum buat dapat momongan di YouTube PMAE dan saya alhamdulillah sekarang aku udah hamil. Alhamdulillah. Iki untuk Mama Sanum guys yo kurang 10.000 mbak sampai mae. Yo terus. Terus yang kedua ada beli baju lebaran buat Elsa. Piro? 100.000. 100.000. Ya Mbak Allah. Ya Mbak Allah nanti berarti konten mae. Terus buat Rafa 300.000 dari Mbak Lindri Hongkong. Rafa dapat Dapat 300.000 guys yo. Alhamdulillah. Oke, Lindri Hongkong. Terus buat Elsa lagi 200.000 dari Mbak Lindri Hongkong. Lindri Hongkong Elsa. Oke, no. Terus 300.000 dari Bu Mujiati untuk beli rokok Manusia Ruwet. 300.000 ki Manusia Ruwet guys yo. 300.000 untuk rokok. Sapak. Memang kan iki padha lengkap ki. Ya toh nek daripada aku tuku sing kalengan ya toh kok malah ngabar ora kabeh iso nek nganggo. enak kabeh iso nganggo. Turne poso. Kan poso awan guys. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Kabul kajate. Rasulullah. Oke, 300.000 ayo. Tekan iki mau. Oke, selanjutnya ada dari Mas Ahmad Ibnu Hawari 300.000 untuk tim Ruwet. Doain Tim Ruwet. Semoga anak pertama saya lahir bulan ini sehat, tidak ada yang kurang. Ibunya juga sehat dan semoga usaha sampingan jual iPhone dan Matchbook di Jepang lancar terus. Amin. 300.000, jadi ini 600.000 untuk kita. Oke, lanjut. Ayo. Ada 400.000 dari Kak Franda Yudhistira. Acara ulang tahun Minyongi buat Manusia Ruwet. Minyongi selamat hari ulang tahun ya, 400.000. Oke, terus ini baru masuk kemarin ini ada 300.000 dari Mbak Nita. Buat bagi-bagi 300.000. Ini 300.000 bagi-bagi guys ya. Terus 200.000 lagi dari Mbak Nita, 100.000 buat mandor, 100.000 buat Jaki. ya. Oke, ngomong karo Mbak Nita. Terima kasih. Kita terima kasih banyak Mbak Nita ya. Saya terima ini uangnya, semoga lancar terus segalanya, sehat selalu. Amin. Buat Mbak Nita. Siapa? Buat Mbak Nita terima kasih. Pokoknya lancar terus rezekine. Amin. Aja bosen-bosen ndelok awake dhewe. Betul, amin. Amin ya rabbal alamin. Ini sebenarnya gak bosan. Kita ini lagi di transfer guru-guru kue cekcok ini. Perbanyak cekcok, perbanyak. Wah. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Bacok-bacokan malah. Walah kek. Sampai nek sing koprot tuh malah ngeri. Dan kira penonton tadi sak desa. Oke, jadi ini 1 juta guys ya. Ini kita mau senang-senang ini. Bah ini ya. Ini untuk beli rokok 300.000. Yo berarti wong pira iki? 4 Jirolun 5 ya. Lah aku pernah rokok. Lah 6 sampean. Oh, saya ngerokok. 6 kowe berarti. Wis 3 wae ya berarti 3 wae. 5 ben rokok ngono kan. Wis ku 300 iki. Sing iki pira iki? Iki pira? 6. Iki wong 6 ya. Nah, 100. Alhamdulillah. Iki wong pira? Jirolu 456. Nah, 6 ku tuku takjil 1.000-an. Ya, kita tuku ning sing enak tenan. Japa. Ya, 1.000-nya. Oh, sesuai tuku sesuai dengan ini. Oke, 100.000. Kita beli ning Japan lah. Ya. Ya. Iki aku ya, kian dari pemirsa. Kan tak tompok kan. Adil. Adil ya berat. 100.000. Kita berenang-renang ke tepian. Berselurup-selurup kemudian. Piye?
Ya ayo. Alan basalan ora. Masyaallah. Masyaallah. Maksudnya nek dibagi 1.000 ngene kan awake dhewe wis ngerti. Batas budgete dhewe. Soale kok nek gurami nek ijek di bawah 100 gak apa-apa. Sabunit. Mas, sabunit 45. Wah murah. Murah. Kok butuhnya loro. Ya iki jablok ae. Biasane bola-bolane kono kenapa? Ora tak nganu nih. Ora di luar kene. Ya benar. Soalnya ra oleh. Gak oleh. Nek diri kan makan aja enggak usah lihat harganya. Delone ae. Ya. Nek njak ambek aku gak tau no. Gak tahu. Alan basalah. Nauzubillah min Aku dzalik. bilang Nek kono nek geprek, Bro. Enak. Enak. Ya pokoke tuku geprek iki walah kena tigo Roma. Nek kono gak regane larang, Pak. Oh. Ora ro, wes ayo didelok ewe ning kono. Ki 300 rokok, wis kene. Ayo nanti klumpukno neh. Ayo berangkat. Ayo berangkat. Iki tapi gak tak klupukno le tak kaplok mata. Sing gone dhewe-dhewe aja diklumpuke. Ora le. Mau tak tutup. Iki lho dijaluk. Iya, ora sapa sampe jaluk. Saksa yo jiro lupa. Lho ora men ro. Roy men, kowe men. Boleh man kosong Kan ora tak cekeli. Iso. Yalah. Yo Oh iso. Ayo berangkat. Tok nutul dulu. Lele. Iki 300 wong 5. Berarti sak wong, Bro. Cinta guys. Blek. Kok iso 40 iki piye? 6. Gak, aku gak usah. Aku jual Lele. Kowe rokok saiki. Udah pencong-pencong. Mangap. Iki pironan? Swidak. Nah, sing loro, Mam. Jake apa forte? Kok pengingisan tak kaplok mak pok ngono lho. Surya gede 16 sama itu berapa? Jadi total Surya gede 16 berapa? Satu. Surya 16 yang merah atau yang hitam? Yang merah. kalau kecil Itu berapa? Aja dicek, Mas. Yang ini 34. 34 sampai sing gede. tambah cilik. Cilik berapa, Mas? Yang kecil 27.500. Ya, bener. Berarti berapa totalnya? Luwe 61.500. Ya tambah dhewe sama 100. 1.500. Tambah 2.000 dhewe ngono, Surya cilik gede. Tambah 2.000 eman ya Allah, alan basalan. Ya ngono. Ora nggo dhuwit lho, Su. Aku nggowo. Lek, satu semut di. Satu semut di. Aku nggowo. Satu semut mau. Oh, lah. Aku nggowo. 61.500. Si, Aku nggowo. Wes ya wes ngono. Sama 100 ora aku sampurna putih lho. Apa? Ini lho. Lah kok blenco-blenco hitungane. Ya wis ngono ae. Apa lah? Budget. Iya Mas sudah. apa cuy? Sampurnanya Ada biasa. bola. Ini tuh udah lembah le. Dan ku ilang idan sini Bang. Oh dua ini. Berapa? Aja mbok pikir lho ya, didelok. Pamane sawang swidak, Mas. Iya, itu udah nih. 3, 4. Dan Brother Rokos, terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah mensupport teman saya. Udah ngasih rokok, guys ya. Paman ya. Ora 4.000 lele. Iya. Semoga rezekinya lancar guys ya. Terima kasih temanku makasih seperti ini. Mantap pokoknya ada milang. Yo, Oke, tos. Apik aman. Mas Suro kurang penak piye kowe? Aku nyelek 4.000. Wis to. Balikin 6.000. Loh, gelem ora kok 6.000 balik. Ora apa-apa. Goblok. Men. Aja Kowe kurang. tuku sober entuk 6. Sampean kudu luwe. Enak kene enak sobrek. Sekali-kali mau rokok enak. Ibu iya. Mbakku sing ngambak ketegalan. Moro luwe ya, Mas. Kurangi ngene Mas Haji. Kak apa ben dipek kancane? Mau ngono. Berapa? Alah iki wis aku kan pek kok modele kok. Anggen rontokan kok seneng ya mau itu. Jelasnya rontokan. Lah iki aroma. Ini. Walah lek rontok kabeh. Ya aroma. Aroma kabeh. Aroma. Aja ngamur. Ora Enak aroma. Aroma enggak ada. ora aneh aroma. Itu paling kiri aroma. Yo caca. Wong arek. Mas Sam ki sobre nek ngono. Tuku camel kalau loro yo. Aja ku anu sampurna mil Mas. Wush, terong Kowe ki opo mo? Kok kabeh-kabeh terok ae sih? Sik biasane ra tau sampurna milik kuwi. Sik terong kowe. Cah ki urung roh pen aku ning luar kota yo. Kapan? Kowe ki lho opo iki terok lere? Gitu. Oh, anu nek luar Sampurna kota. kuwi. Tahu gak tuku sampurna? Sampurna mlebu yo. Ora tau, nek sing kono tau. Juga apa, Ji? Iki. Apa kowe? Di. Dah nih lah, aku Kono. tutup. Oke, weh, dian dek iki, Iki Guys. sik 100 tak ada cacah gak apa. Iya, ngono mbok omong aja. Lho kan hitungan. Oh iya, wis bener ngono. Oke, bener. Raimen ku lho ora dagang iki ngapo sih bocah iki? Mangga lho. Yang ini. Pak Men cek mikir piye carane ben
Dan bener. Lah ki sampune 16.000 nek sampun opo kan? Tek ya? Pretek. Iya. Berarti akeh. Remen luwih akeh mo. Luwih akeh. Pas iki kok gak usah motor. Ora luwih akeh maksud ndek kurang cuk, kurang akeh. Ndek budgete luwih. Wah, lebut iki. Budget tem. Lagune ki ora dipateni Mas. Iki lagune kon mateni ya Allah iki. Kopi apa ini? Sama. Sing lupat. Jadi satu ya? Nggih. Plastik apa? Guys yo, ini tak dono totale guys. Terima kasih dhisik oh ya Allah. Makasih. Madep rene. Makasih banyak Semangat semuanya. Terima kasih. Rokok ini. Wis rokok. Terima kasih buat Bu Mujiati dan yang lainnya termasuk Mas Ibnu. semoga lancar rezekinya sehat selalu Dan semoga Mbak Anita, suwun Mbak Anita. Ora umum. Bocah anjuk. Ora umum wong. Ora umum. Kakak semuanya. Ora umum. Kok Tunggu guys, rokok ya sudah ya. Mungkin dua-dua ini teman-teman berarti 60-an ribu. Totalnya 260.000. Duh, malah kurang. Malah siso. Nah masih sok, duh bocah ki mambu. Kurang genep. Wes ini 40.000 tuh kono ki ndrejo. Wah, lah mau rasa Ini lho tuku rokok apa kono wes nang. Sik pira Mas? 40 pira Mas? Masih 40.000 tuh kono rokok apa kalau orang pelahunan loro kalau. surya gede iso. Ya sudah gede wes onae. Wes kok 6.000 tuku takjil no. Merah ya. ya Besar ya Nah, apa udah dibagi? Kok saya itu ya. eh? Kabeh. 200 berapa? Bagi piro? 200 tidak 293. Wes no, cek 7.000. Apa rokok apa Mas? Enak Mas? Ora usah. Orang ngedeng Ora ini. usah. Rokok klub berarti kowe kasih do ya? yo kasih dong nang oke Iki tak gua aku ae. Ya ora apa. Tak gua aku ya. Buku bacaan. Buku bacaan. Aku Jangan no. cawis-cawis nek omahe iki. Enak ya. No, ora wis iki dikane mobil ae no, wis dadi nggung. bisa 7.000 yes ayo le tambah ya le Rokoknya pamerno. Anjay, terima kasih. Oke, telu. Lho cah telu. Jadi cemuan terus sih, Mbok. Terima kasih Mbak Anita, Mas Ibnu, Jati Mas Ibnu, Jati. Oh, ayo. Wis, ayo. Mbak, maaf aku tadi Mas Dok. Maaf tadi iki bocah ngasut. Wis, guys, ayo keren aja. Oke, guys. Kenapa diriku mengisarkan ke sini, guys? Ya karena memang setelah adanya 15 hari kita berpuasa, ben ngerasake takjil saya memang bener-bener enak. Enaknya yo iki, guys, nih cepu iki. Yo ora, lebih yo. Maksudnya salah satu dan enak. Nah? Biasanya enak yo. Paling enak. Ayo kita gas. Oh, Walah. Wong watuk kok mlebu mik. Ayo. biar kita naik Pak yo. Kira-kira ya 1.000. Lah, dulu wis nih. Gila. Mas kasih apa itu? Buku menu. Buku menu sama itu biar ditulis sendiri-sendiri. Mau makan di sini sekarang? Enggak, di Buku saja. kasih 6 nota aja. Wah, kok minggu depan nak bosok. Ngeset nih. Oke. Yes. Bukunya kurang Mas, jaluk dah kono. Ojo. Nah, beneran besar beneran. Mas, notane 6 Mas. Aku genku dhewe, aku pengen dhewe. Jaluk sih, cek kok Mas. Ya. Mas cek kok Mas. Mas cekin kok saya Mas ya. Tak ngeplok dulu aku Mas. Makasih ya. Apa mau ngomong? Mas, Mas ojo kek Mas yo bentar ya ngecekin sih. ojo cak-cak ya Aku risih. aku isi oh Mas perannya Mas yo Dulu Mas. Mas Gor.
Lek ganti notane. Iki lho. Nah, iki lho sing goleki. Vanilla. Aku nek Anjingan bocah. Lah ora manggon iki sing ketoke ngono kono. Iki tunggal. Pulpene ndi? Sitok. Yo. ayo. Milih sih. Apa nih yo? Oh yo milih. Soto daging spesial buat larang-larang. Aku Bolak-balik terus, Pak. Sapu tahu le gua anakku le. Sapu tahu ndi pon? Sopo? Aku udah ngomong siapa tahu sing daging ae. Sapu tahu daging sapi wala ayo kolot. Goblok, bahasa ade yo pintu karo mama. Yo pamano. Sapu. Udah iki lho mau ben. Pok. Jane piro? Ora 50 aja. Lah iya. Sapu tahu ayam biasa ya. Yo ora apa-apa. Polos. 30.000. Mes. Sapu tahu polos. Ngono nek wis suwe meneh. Pulpennya kurang Mas, pulpen Mas. Wis goreng. Lek pulpen dhewe lho ya Allah. Oleh. Gak oleh. Apa saya? Gak. Mas, Mbak. Nyambut pulpen. Sapu tahu polos. Sop. Si Mas jahat. Pancen aku jahat kan. Wis suwi ya? Mana ya lek kowe lele. Aja nyoto mau gak boleh lele. Apa ya aku terusan? Satu. Oh, yo sapu tahu le. Walah, sitoke ning kene. Silit. Ki ana bebek goreng Yoko. Walah. Yoko iku kungfu le. Lung iki. Lha iki bebek lung. Yo kowe cok. Dek itu ki. Bakar. Sop gel kondang jane yo. Sop gel. Bebek bakar bebek temes. Bebek apa iki? Sing dipe aku. Piro yo sapu tahu piro? Sapu tahu ini. Sapu sambi. Garang asem iki. Sapu tahu sambi. Sop buntel. Ojo penyebab. Tambah mayu ya jingkas. Bebek bakar ini. Cumi. Buka bebek-bebekan. Cumi goreng tepung. Cumi goreng saus telur asin. Wis ndak aku cilik. Cumi goreng saus Di. asam manis. Telur. Oh, napa kowe milih-milih atik delok-delok? Asam manis. Nasgor Japanila, dapat sapu tahu ayam, sapu tahu sapi. Pas. Engko sing ayam ben tinggo rapa sapi. Kurang cumi goreng. Tinggo aku tak Asam manis. Mau tambah dhewe. Apa bayar sih? Cumi goreng saus asam manis. Iya. Ke apa emang? Loro tok aku. Cik ana nulis ya, Cik? Iya, Bro. Oh, anune buku meneh terus tak, guys. Kau udah milih cak kulit. Goreng saus. Kulit. Boy. Regone kulit pisan. Iya sek. Saus asam manis. Iki ngene sapa? Amang. Wih, Ora apa-apa kan. Heeh. Ah, iki senengan anakku. Enggak, Mas, bedain aja. Nah, beda-beda, Mas. Itu dihitung, Mas ya? Iku mbok rego. Ora. Hah? Buka. Gentenan le menele. iki karepe dikir dihitung pisan. Gak apa-apa. Iya. Menenge le. Hitung dulu wis kuwi. Ngomong oleh kowe apa mau? Aku saus haram. Urung dia urung clear kok. Saus haram. Saus goreng, kok saus goreng, cumi goreng saus asam manis. 70.000. Wait, dul, larang men ya. Panganan 70.000 nule piro? Wis 7.000 cuk. Betul. Lah titik ana ngendi? Iki lho wis kene. Wis 70. 70.000 le. Lho lah sapu nem piro? Sapu tahu aku sing polosan 30.000. Walah, tak lho. Lah yo wis entar lho wis Ngene lho. Kowe yo mending golek sing 30.000-an. Koyo nasi goreng, Aja. mie goreng, enak mie goreng. Mie goreng Jawa enak. Mah, lagi lho aku iki lho. Mah bu ya. Yo le mari tukar. Andar yo. 30 jiro lupas le 100 nyo. Deal iki. Tulis Eko. Le mandor le. Ae pulpenmu puncal ki rono kok awas-awas. Bandane wong mbok jupuk le mo. Ning ndi kene yo? Apa kowe pesen ngomong ngene? Makanan sapa? Kowe ngomong apa pesen apa ae Aku kowe? pesen sapu tahu polos ge 1, cumi goreng saus asam manis 1. Oke. Mandor. Mandor. Oke.
Terus kuwi pajake oleh nek pajake le. Jenenge tulis yang di Mandor. Dhuwur kene lho. Ora apa-apa. Aku tadi berapa? Sik. Kowe urung bayar. Burung. Gak bayar. Nyong kok aku bayar no. Iki ada duit. Duit iki kan 600 ya, aku kurang liang kok. Wadah. Akeh aku. Kowe piro? Aku loro-loro kabeh. Kok iki lho ngene le. Ambil ya sih satu sih gorene ya wes. Wis nyok aku bayar no duitku. Ini tadi yang Dimas berapa? Jadi yang pertama ya. Heeh. Yang pertama nasi goreng jan vanila 2, hijau vanila 2, sapo tahu ayam sama sapo tahu sapi. 242.000. 240. Berarti aku nambah 140 100 Iki susah ya kuwi ya. Iya le. Nah, total pundi. Lah kok umek enak. Wes aku. Apa kuwi, Ci? Sik. 2 menu. Apa kuwi? Apa kuwi? Bebek remes 3 persate. Mas aku bebek ini kunjogo. Heeh. Dari ndi? Maksudnya kowe liyane no lho. Nek pas aku lho ya. Tapi nek kowe cilik soalé 35 bathok wis sapi lu gede yo. Nek kene kok cilik, mending nasi goreng, mie goreng lho enak. Nek pas aku lho yo, tapi nek kowe cerkeku yo wis. Nek pajeke cok matang suwek. Piro? 10.000 oleh pajeke. Yo wis ah. Le. Ya aku ditang kowe le 10.000 neno. Utang terus. Lah piye? Pajeke mau. Yo wis. Nganggo pajak. Iya le ojo ngawur kowe. Pas iki sak pajeke iki. Pajeke, guys. Sak pajeke iki. Masa iya? Nah, lele, aku ngomong apa nek pajeke? Busak rene. Kok ngentut. Lho, iki wis 3 ki 90 ki. Sak pajeke 10 100 pas ki. Boy, iya tak ganti ya. Bebeke masih 20.000 wae. Cik, apa nanti Cik? Tak terusin Cik. Ning kono Ndon. Ning kono. Saiki rumah makan sing mare sepi yo ngene iki lho, guys. Pajeke yo ora. Kesakno yo Mas yo. Wonge ora pati yo akeh pajeke. Sakmono akeh. Aci wis dipasang 100 jane, guys. Nah iya, wong ape usaha iki dadi niki ning bidang apa jen F&B ngene iki Tahu crispy. Pajeke 10.000. nangis Mas yo. Berapa sampean? Sing aku telu. Apa iki sampean? Cek kuah, Ya coba tak ayam tahu yo. goreng karo sisal pukat. Mas Suro iki, guys. Yo. Lah terus berapa nih? Guri-guri. Kalau piro gitu totalnya berarti sampean? 90. Karo Iya, gawe. 90 ya. Kan pajar 10.000 pajake. 10.000. Berapa men? Ini men. Weh, gua minuman beri gitu, cokolete. Ya bayar di lo Pak Men lo, guys. Cokolete. Oh, wis 10 pajake. Ya. Nggak ada duit wong. Nggak ada duit kok cok. Wong nyangoni ngaji ya. Sapu tahu kok pilih? Sapu tahu iki koyo kulo. Di sapu tahu ndi? Kok sop. Sop. Sayur sop. Oh, sop. Heeh. Enak ta nih. Lo mangane besok kok. Karena mangan sama telo ya seret. Sapu tahu. Apa sih 20.000? Weh, susuk 1000 le tukono anu. Apa? Itu apa? Iki permen. Sampeyan Mas. Permen free kok. Tambah. Rara. Berarti dia sing cek 100 dia mau digo renang. Tak gowo apa mbok gowo apa ning kene? Serenang yo ngono. Serenang ning kene kene. Nang kono ya. Karo karo lagi ya. Iya. Yo aku poso dulu. Sopo? Apa takan? Sampeyan poso ya? Mateng. Adanya bebek kremes sama bebek kan. Harganya pasti sama. Kayak sama Mas. Bebek kremes. Tapi bebek kremes satu. Ya. Itu nek pengen penyetan itu nek bisa itu jangan beli di sini guys. Soalnya iki ora panggone ngono lho. Nek ngene iki model kok sego goreng, cah, Latte hitam. latte hitam, ngono-ngono kuwi. Nek tuku penyetan tidak rekomend guys. Bukan tidak enak, tetap enak, tapi rekomennya besar itu enggak bakal ning Penyetan. Jadi sesuai persepsi kita yo. Setuju ora ngomong ngono? Setuju lah. Setuju ya. Sering kurang. Nek ning sapi ra kena pajak, guys. Lah aku lho, tak patus 100.000 malah ngene krak corok Mau nek. iki oleh delok 10% ayam no. Mau ya no.
Tenan. Kuwi opahe sing masak. Yo tapi ini hotel Yo, ora, Le. pajak Mas yo. Ada ya. Oh pas masak usus semono. Bayar ke pajak kuwi. Bayar ke nang kono. Oh pas yang masak. Cangkemmu mau jangan kerjeplak ya, Mo. Alah kok HP kok muta mati nyapo lho. Tak rewangi benteng. Enggak. Maksud. Kira masih tahu. Dulu alarm. Wes Mas susuke kok saya Mas, kok dirombong ae susuke Mas. Kembali ini kurang 1.000. Oke, 1000 wes Berapa itu jadi? ditukar. Bayaran apa berapa? 99 juga. Oke. Mas, dulu. Nomor 1 sih. Wes Wes kelas 1. wes iki karek anu karek gue renang. Itu kan jatuh. Hah? Bukan telung ewu jatuh. Dua telung ewu kilo wene tak. Enggak apa-apa, pengen apa kowe? Udah enak pasti. Lagi lebih kecil saya dulu. Gue prakir. Kalau ini bebek bakar, iga bakar nasi goreng ayam 141.000. Sama ibu. Ini bebek itu masih jadi loh? Atau enggak? Haji. Ini Orang masak barang. Ya. Bebeknya udah jadi. Iga bakar aja. Iya. Iga bakar sama nasi goreng ayam 102.500. 100. Kuwi kilo. Apa sing anu cek. Cek saya. Kurang 100 ini cek saya. Ya wis kono, cek 500 berarti. 102 ya. 102 500. Berarti jadi 500 Mas ya. Iya. Ini Mas. Sama Mas. Wis. Susuk 2000 malah. Wes susuk. Wis tak. Susuk saya ya. 69 deh. Seorang. Dadi ni 2000 ya aku. Dini 2000-an ya aku. Ya berarti lumo. Kok Mas? Iki lho, banyak ada YouTube ora cocok. Jangan agar tertekan guys. Cangkeme teko Didi dadi sepurane. Kalian tidak boleh baper dan liane guys yo. Yo, namanya di sosial media guys. Nek kita berhasil membuat kita muring-muring, terbawa suasana berarti kita berhasil. Iya ora. Tapi nama mana tidak seperti itu berarti kita kurang berhasil. Satu sama satu tahu jadi. Iya. Dua. Iya, Mas. Ya siji. Nomor loro tak ora nomornya. Wis apa tahu bagi rek? Anu 93.500. Usah akeh gimana? Sudah Gue parkir ya. 500. Parkir paling 2000. Ini tak tinggal dulu gak apa-apa Mas ya? Jadi ini gak sampai buka toh? Gak sampai Nih ya? guys ya. Nih semuanya udah ada di sini. Ntar kan notanya semua ya, Pra. Saya hitung-hitungan juga enak gitu. Oke. Kok fotonya Pak Min? Lah, HP ku carry, Jo. Wes men terima kasih. Guys, wes urus saya, Paman terima kasih banyak untuk yang teman-teman yang sudah ngasih kita rezeki sampai kita bisa membeli makanan untuk orang di rumah seperti ini ya guys ya. Paman matur nuwun sangat mugi-mugi rezekine paringin lancar. Amin. Tidak ada halangan apa-apa. Amin. Sehat walafiat. Amin, ya Allah. Selalu dalam lindungan Gusti Amin. Allah. Amin. Kita masih ada berapa ini? 114. 114 itu kita mau bersenang-senang. Yo, wes. Kita mau kemana? Ikuti saja kita. Kita mau kemana? Kemana kita? Kita kemana? Ikuti saja. Mas.